Mikun Cakri Widya Manggala. Yo. Thank you.
Oh, jan. Toblas, toblas. Sore-sore angon jaran. Iki nang ndi wae? Iki nang belor. Ning belor. Nah, ning daleme Bapa Pujianto sarjana pendidikan. Ya, gayeng ya wae ya. Wah, banget gayenge. Ya gayengin reokan iku pantese gendruwane dicondro. Lah nggo Candra Barat. Lho, mengko didukani karo Mbah Singaprana. Eh ngono? Heeh. Ya ya nek ngono ya di wewengkone Mbah Singaprana. Ya. Eh di Candra ben slamet sing ditangkap ya slamet sing nanggap. Lah rak ya ngono. Heeh, bener. Ayo, Co, seblakke Kang Saran, Co, ayo. Bismillah. Pia Adam, pia Allah, dipiak marang kersane Gusti Allah. Sun mate kajiku Semar Mesem. Sun sumuyunge wong sak jagat. Teko welas, teko asih, asih marang Widya Manggala. Rak ya ngono ya, wah. Wah, cocok iki. Sesuk ben ditanggap neh. Ya, muga-muga warga Belor kene sesuk nak nyuratno anake ben nanggap Widya Manggala. Semar sing nyamar, Petruk sing nyeluk, Gareng sing glendeng, Bagong sing nyangkung. Ngadeg kemrayek ndodhok kemrayok. Tinaribasan kaya semut blek titi mlebu sak njeroning mlek. Walah, alah, alah. Jos tenan iki. Eh, kok? Eh, piye, piye? Apa kae dangah-dangah para turangga-turangga kae saka loretan kae wae. Walah dalah kaya satriya-satriya kembar kae. Kaya satriya sak kembaran. Kang nganggo busana sarwae dipeni wae. Ush. Kang kaperang sabuk timang samir, kacip lan klet bau. Ngambu sumping kalumping kaubengan anting-anting garuda pamuncar. Wae ngono. Tinaribasan luwih rupa kurang candra. Bener. Yen disawang penari jaranku ayu-ayu wae ya. Heeh. Ketok ayu-ayu wedok ancen. Iya. Candrane kurang, rupane luwih ayu. Apa agemane wae? Apa? Keri iki agemane. Keri ning pojokan. Ana sing keri nang pojokan iki? Ya kecemeti Braja Mustika. Oh, ngono ta. Yen disabetake Gunung Jungkur Segara Asat. Wis. Awan iki seblake tembang kangen wae. Ayo, dados. Hey! Thank you.
Kon kelaki aku.